Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Maksud Channel nih. Ceritanya hari ini aku lagi naik mobil. Momong bos, momong iku ampreh menenge bocahe ngajak nang ndi apa? Nih, Samson hari ini lagi membawa Darat. apa? Darat. Darat untukmu. Ini adalah tasbih. Bukan darat, guys. Darat itu adalah untuk kambing, bos. Dadah dulu, dadah. Amcon dadah dulu. Mana tangannya, mana tangannya dadah sih. Dadah. Ceritanya hari ini Samson narep nyopir. Nyopir bos. Lo. Ngomong gue ampreh menengi bocah ngajak nang ndi, guys. Nah, turuti wae. Sing penting bocahe meneng. Nah, oke, halo papa, halo papa sih. Mana? Panggil. Nah, halo Pak. Di mana Pak? Mana? Panggil sih, panggil. Ayo dipanggil. Nah, halo Pak. Halo Pak, kamu di mana Pak? Ini lo Amcon Pak. Amcon mau nyupir. Nah, kene kamu nyupir sama Solikin. Sini. Loh, jangan dibanting bos. Nanti pecah. Alah. Kabur bos, ora iso njopok. Solikin ngambil, Solikin. Nah, ayo Kin. Di. Allah nyanyi. Halo. Apa iwe mam? Otak. Sebetulnya neng jero mobil ki jane panas, guys. Tapi bagine Samson ki wis gak peduli panas. Sing penting dolanan. Sama ada Samson, ada Solikin. Di mana-mana pasti ada Solikin. Katanya. No, ketawa guys areke, tahu dia. Mana tawamu? Wah, katanya. No, ayo nyopir le, gas le, ayo le. Greng. Samson ingin nyopir ceritane gila bos. Nyopir dulu, ayo. Din. Duh, buah. Weh. Nah, melayu iki engko mobile. Ya. Mobile melayu iki engko. Yo. Ngomong neng jero mobil, ungkepe bos ki lho. Bocah dijak neng jero omah adem-adem yo ngajak neng Luar. Coba. Ngajak dolanan neng jero mobil, pil ki mungkin neng waduk kono mungkin adem kali ya. Pengen guys aku kedolan neng waduk. Nah. Son. Ayo le neng waduk le. Ayo dolan neng waduk yo. Apa? Gak bisa kuwi. Ora bisa dicepot. Nah. Mana? Endi ta? Yo ngomong seno. Mbah. Ambil, Mbah. Mana? Mbah. Ambil dulu, Mbah. Ngono, ambil. Halo. Ayo, panggil. Udah. Kamu tahu bahasa nih Samson ngomong bahasa apa?
Bahasa Londo, guys. Bahasa. Papa. Nah, tuh baru benar. Papa. Kadang yang ngomong Jawa, Jepang, Cina. Masa gitu? Kata-katanya keluar semua. Ya. Keluar semua. Ya. Amam tuh katanya minta mamam katanya. Loh. Wow, Samson ternyata sudah pintar, guys. Aku seneng. Pencet-pencet tombol. Nah, ayo Chan. Yes, Kingko nek melayu teko ngendi Kingko? Wah, halo bos. Halo bos. Yo. Pedes rasanya lidahku. Masa? Mangan apa sih? Pedesen. Mama. Banyak isinya. Titit. Nah, nuruti karepe Samson iki lho ngajak nang ndi ae. Masa lihat, Mbak. Banyak isinya. Banyak mainan. Yo, heeh. Awan-awan ungkepe kaya ngene iki lho, ngajak dolanan ning jero mobil, Bos. Bah. Masa burung. Bah. Masa? Oh ya. Lah kok iso bolong ku kenapa? Bau. Kok cukil ta? Enggak. Oh iya. Kok cukil wi. Buang. Dadah dulu le. Dadah. Tangannya mana tangannya? Tangannya dadah dulu no. Jangan dibatek. Dadah sih, dadah mama. Mana mama? Samson naik mobil mah. Lu entet, pencet lagi. Tut. Mana? Woi. Woi, pencet. Nemburi nanti enggak minumnya. Minumnya nanti. Ayo. Alah. Nuruti karepe bocah. Wis. Samson ini. Mbekku kabur, guys. Mbek kabur ya. Heeh, mbek kabur. Nang ndi le kabur? Ndi? Tadi. Heeh. Dian. Tuang. Woi. Tek ngono. Itu mbekmu tuh. Tek. Keluar aku ditati serutuk mak sepiye. Piye? Masa? Oh, seta. Masa? Wah, pernah diserutuk wedus. Pernah diserutuk wedus. Oh iya, pernah diseruduk wedus lah kamu? Ya pernah lah. Masa Ya pernah? iya. Rasanya apa? Kamu tahu le diseruduk wedus le? Titi sampai abek kakek gini bro. Karo. Apa? Yo kae? Lah ke. Halo bos. Panggil. Apa? Cak. Aku pengen keluar. Samson ada di belakang. Bar komburi pindah ngarep. Bar kok ngarep njaluk nang mburi. Wis ngono ae, Bos. Pokoke so. Wis karepe piye wis turuti ae. Ngono. Nek karepe mudhun, dhek yo njaluk mudhun. Yo. Yo to? Ngono. Apa nemu apa maneh? Apa iki? Apa wi? Lah, apa wi? Ndi? Dek bengi sing ana anune iki kin. Itu. Ayo, kilo sing ana kabel dek. Masa iya? Tapi Tapi ini buat apa? Ya buat mbuh apa ora ngerti. Langnya mbune. Apa nah sitoke? Di. Sekarang Samson lagi di bawah tuh.
Lagi nemu mainan. Mbuh dolanan apa sing di demek kuwi. Nah, wis apa nang mburi kono? Minta ngarep maneh. Saya disembunyiin. Iki nang adahe kuwi engko wis ben kene kene kok kene. Isin kok kene nek ndi adahe iki ya nggih. Iya. Iki ya. Iya. Oh, kan. Wis ben ngono. Nah, bocahe kerengkelan maneh. Bocahe nek wis kerengkelan meneh kae. Apa wi? Sakit. Apa wi? Ada. Endi? Dari Teng. terus. Alah, gaduk gundule. Alah. Gaduk. Hai guys. Halo guys. Halo guys. Yes. Halo Guys, aku nupir. Sekarang Solikin yang jadi jokinya. Tuh lo. Rin. Apa le? Apa? Endi? Wow, apa kuwi? Apa? Isine payung. Gak bisa diambil. Ayo guys, Gak bisa wes tak tutup Ya guys, cukup samene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, subscribe, komennya.